Ora karo kae, maka karo Sinang Semarang. Apa? Kindel. Nama dewek, Pak? Nama dewek? Rika nama dewek. Latihan apa? Oh, masjid ya, Anaknya siapa? Bayan? Parto putune Nini Sikar, mana rata? Untuk Sikar mana rata? Kebetulan ini Kang Mustaqim. Arep makan ndi, Pak? Apa kandi? Arep makan ndi apa nu kandi? Anu olahraga. Oh, terus olahraga. Ya. Ayo, kandi. Ngono. Dolan-dolan. Ya. Adine Kang Mustaqim. Hah? Adine Kang Mustaqim. Iya. Ki Amerika. Amerika ki, Pak. Mbak sing sapa? Sudir Debul. Sudir. Debul, putune Sikar. Panarata. Oh ya lu wis gampang panglingan. Perungone tuna banget iki. Sehat lah. Ya. Iya, aduh, ngene iki. Iya. Ngana kena tapi kena ora akeh. Nganakna Olahraga penapasan Mahatma iki. Nah, program sekang ngendi? Selasa karo semua. Sing latih Sardiman Plawetan. Oh, kan Plawetan. Plawetan, Sardiman Plawetan. Wong kae latih ya kesampak mandi bae sih. Orang Daldina berarti? Roh, dari Selasa semua. Oh, Selasa semua. Ada kan sih memang gol dino, tapi kan sejen geno. Iya. Ada Selasa semua meneh. Bae sadina gelem ngarak padane rogono telu geno kae kuwi sih. Berarti senam ya, Kak?
Iya ya, berarti senam ya gue olahraga penapasan. Olahraga ya. Olahraga penapasan Mahatma itu. Makanya maring ana rata pogung. Iya. Ya pogung masih akeh. Kowe kan wis parawiri pendadaran malam ngono. Oh. Ya sing mangkat sepisan dene pendadaran. Lembes pisan ya. Pindho ngemben tanggal 23 makas maning anu sarane ya sing pada mangkat kanu ya pada mangkat maning kabeh. Wong kanu kabeh wong sepuh kan kan. Ya si cokan ngalas rek. Si cokan ngalas. Oh. Iki wis lho musawan pirang taun. Iya, zaman pirang taun. Apa dulu enggak motor ngene? Mbak aku lah, lunyu. Sing lunyu kono gunung, nek kene sih ora lunyu. Iya, isor pring kok kaya gombol iki. Isor pring ae lah. Dadi wong bakul bae tak ngregar. Salah kali udan lunyu ya pada orangnya tapi goro gitu rong yo do tendu 4 5 ya pada ngene. Aduh pernah sih. Ya gue ya disung karo motor singane gue kayu. Ora motor kuwi garap. Mengko mbok kapan wong anu anak rekam mbok. Pondake gak gombol yo bagare ngono watu geni. Anu mbok tukang tukoni mbok. Ya, terima hidupku. Terima Rizwan ngono akhirnya di putune anake. Oh. Wong ngetungane kene juragan kene ngusungi. Kayu kon karo ngonyor gondu sing kok mengene. Diterima. Disungi mari ngono dal gede tok ya, Kak. Iya. Sore golek kepenak udah terkait betul lah kita ki harus mayung-mayung ngenatakan wani Karanganyar. Wah, siki wis tekan Karanganyar ya. Tahun Karanganyar. Ayo pas jujung waktu dulu ya mrene Karanganyar gandu. Kalau gugur semending we kulon gandu betul langsung dikeruk ya. Iya, ayo wadah. Sedina rampung. Rampung wis mrene Diwatmon. Ken nembe wingi mbok kuwi. Iya. Apa di pelosok-pelosok gede ngomong mana muda nang pada coba ya ki mengene di apasnya nyata nurung kok ngomong agiane bangun iki kaki kenyong anu pribadi tok dewek. Oh. Bangun di kene maune anu bosa berisi putune. Iya. Saya kenyong sekolah SMP ta donge wis didandani gini. Mau. Rika deweke iki dandani dewek. Siap pasir, siap semen ora wis komplit. Ngomong mengertene. Wargane kon dandani dalan kayak gitu lenyong. Ya kutul sagombol tok kayak kutul omah gunung ya kan ya besake. Temen dandani kon bukan udah apa rong wit. Kene sewit terus karo gunung tikungan sewit. Lah bos wis dibangun. Ambrus pedhot tok jualan tok tuku kena selat. Tok tuku kena kawat. Keposo kaya ambles maning sih iki ben tikungan. Anu lemah guru-gurugan, Mbok. Anu garu-garugan dadi maune dapurane pring karo kayu wae wis pringe mere bosok. Bosok kayane iya. Pedhot kae pas nambles kate dicendet. Ya. Delenge ora keni-keni kan karena mengene tapi ya 30 sak rampung. Wah, 30. Asal sing akeh ketikungane sih. Iya. Jono sih sak. Dhuwur sih lah pondasi ini. Iya, pasire mbok pirang bibit sebenarnya. Wong anu mone alah nggo mlaku sikil be angel apa bani motor iki. Gemene ya wis ora nyangka lah. Ya iya. Gemene ora nyangka meni malah kowe pendul anu kowe gawe ngetrak. Iya kok. Padahal anu macet banget nang pereng. Iya, tapi jambai adu kitne kok ora rata. Halo, Adik. Dalam. Bopo. Iki lho Adik iki lho. Mainan dhewe iki lho. Adik ya. Apa itu? Ini miminya enggak diisi. Jalan yuk. Jalan. Rumput.